L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Pemerintah Japan bantu negara Suriname karo peralatan medis sing duweni aji US dollar 800.000. Ana dina Rebo tanggal 20 April tahun 2022, sokongan iki wis diparingake ana Kementerian Bibis antarane pemerintah Japan lan United Nations Office for Project Services sing tapaki tangan ono ing Costa Rica ono sasi Maret sing wis kepungkur. Deso-deso ono ing daerah Brokopondo sing kepanjiran songko akae panyus tumir sing diilai. National Koordinasi Sentrum Rampen Behersing NCCR wis miwiti kanggo bantu pasokan bantuan uko panyu ombenan marang deso-deso utoro Afobakadam. Bapak Presiden nuon marang Messi kudu nyalap pawa-pawa sing kepanjiran. Wis podo rembukan karo otoritas kanggone daerah-daerah sing endi kudu duweni kaputusan kanggo iku bakal ono laporan sing bakal nduduake bahwa endi kepriye sing bakal ditulungi, kahanane kepriye, lan piso sing paling cepet lan efisien sing bakal dibantu kanggo warga-warga sing podo kebanjiran. L'espetiori, disna granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.